Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudah sampai rumahnya Mbah Surojo, guys. Nah, iki nganu guys, wingi Mbah Surojo jarine arep lanjutne gawe nam-naman petarangan pitik ya lho, guys. Nah, tapi iki biasane iki Mbah Surojo gawene nggon kene iki. Nah, iki berhubung ke enek, pasti Mbah Surojo iki gawene golek nggon sing isis, guys. Sing akeh angine nang ngesor wit-witan. Nah, kae guys Mbah Surojo. Assalamualaikum, Mbah. Wah, kayak guys Mbah Surojo cek nglanjutin gawe nam-naman Mbah. Iki gawe kurungan anu petarangan PT arep padha ngendhok lha iki. Wah. Kur gari nyelani kur gari nyakei sukete terus nggo ngendhok PT iki. Nggih, Mbah. Wis rampung Bang, arep belajar malah rampung, Mbah. Wis dadi iki dah iki. Iku ki piye, Mbah, nek nganune? Iya. Nganune ya siji gari, ya siji gari kok terus dinam kaya ngene iki terus. Ngono kuwi lah kok terus nganti dhuwur. Sakmene iki pitik ya wis longgar banget iki, kenceng banget dong gila iki. Oh, iya, Mbah ya. Ya kenceng ora bang. Tinggal diketoki Mbah iki. Iya, iki gari ngetoki lah ngene iki. Oh, kok ditugeli guys ketok ini tak kira nggo nganu. Ora iki ditugeli ngene kan wis dadi iki. Tapi sampean gawene ning sebelah kono kok nang kene Mbah. Lho wong karo kae mau bersiki kae. Oh, lanjutne sing iki, Mbah. Iya. Tapi anu Mbah, adem Mbah nek kene Mbah. Heeh, ora maksudnya ora panas ngono lho, iya. Anyes hawane. Iya iki. Iki sampung berarti kok dekek nang ndi Mbah iki? Yo engko disalahke nang pojokan kono engko wong kae arep ngendhok meneh kae babone ngene iki. Dek pitike Mbah Surojo ki nganu, guys. Mulai akeh saiki iki. Di babon pira Mbah sampean? Pitu Guys, babone 7. Kuwi cara ngendhok kabeh, Beh. Yo lumayan, Mbah. Yo engko nek ora eneng penyakit, engko nek upamane babon pitu ora usah digawe akeh-akeh, nyepuluh wis 70. Lah 70 engko nek gedhi umpamane digawe sekilo 50 tinggal ngitung 70 kali 5 ngene kuwi. Kuwi nek gedhi. Nek ora padha mati ngene kuwi. Tapi saiki dadi Mbah pitik, Mbah. Wis kae sing sak babon kae anake 9. Dadi Sing gedhi-gedhi ya wis 5 kae sing gedhi-gedhi. Nek sing liyane iki arep padha ngendhok meneh. Iki mone mbiyen Mbah Surojo ki duwe pitik akeh lho, guys. Pira Mbah sampean mbiyen, Mbah? Ya aneng 200-an. Nek 200 pitik guys jaman biyen ki guys Mbah Surojo ki. Tapi Ya nek tapine guys. anak-anak putu padha teko padha nggawa dhewe-dhewe njaluk dadi ya terus entek digawani anak putu. Tapi aku yo ikhlas. Nggih. Ikhlas soalnya wong sing njaluk putune dhewe mbah njaluk nggo bibitan. Siji loro. Wong anak putu pirang-pirang dadi yo digawani yo entek ya wis. Tapi nek musim kemarau ngene iki pitik iki enek penyakit ta, Mbah? Nek musim kemarau ngene iki ora eneng. Sing penting kuwi nek upamane arep makani pitik nek musim kemarau iki kuwi nek dipakani karo dedak kudune dedake le ngejeri karo wedang sing panas. Oh, wedang sing panas. Wedang panas. Tapi nek wedang sing adem lho enggak iso, Yo Mbah. ora yo keneng cuman kan kadang-kadang penyakite kuwi lho. Jadi menghindar penyakit kan ngono kuwi. Iya, saiki ngamen bang musim pitik ora apa-apa ujug-ujug iki. Meriang ya kuwi. Mulane apa jenenge inumane juga ya kudune istilah iki ya aja banyu bekas. Engko nek umpamane wis bar nggo nginum diguang lah engko diiseni meneh kan ngono kuwi. Jadi yo insyaallah engko yo selamat. Berarti sampean kok anggere iki enek sing ndok neh gawe kok ngene neh, Mbah. Iya. Berarti babone 7 gawene iki yo 7, guys. Ora anggap aku to, Mbah? Ora. Lah iki kan padha karo minangka iki taline yo kenceng ngene iki. Iki minangka taline lah cara-carane. Oh, iki tinggi iki kulite to, Mbah? Yo kulit, iki kabeh iki kulit iki. Oh, dagingnya berarti diguang. Iya. Dagingnya diguang. Mbah Surojo iki guys selain gaweni petarangan pitik kaya ngene iki, bok-bokan, tampah, tambir, terus bar kuwi widik, Kurungan ayam. kuwi kurungan ayam sumedel karo keranjang ngono lho, guys.
Ya lha ya kepiye wong kena ya wong pesen kuwi ya akeh dadi ya kene melayani wong pesen-pesen. Saiki bisa tak sing pesen Mbah. Wis ana sing pesen tambir karo tampah. Tambire kapan Mbah mulai gawe Mbah? Sesuk mulai gawe, sesuk. Besok mulai gawe Mbah. Heeh, sesuk. Wih guys, Mbah Surojo besok mulai gawe tambir. Besok kita syuting Mbah Surojo pas gawe tambir iki. Ya, boleh, boleh. Pisan aku kok apa ya surus gak surus syuting guys. Maksudnya ngewangi, ngewangi. Iya. Ngenam tambir kuwi jenenge sapa ngerti ngesuke kan Iso. iso wong piye ya. Angger gak enek penerusnya juga ki nganu lho guys. Kok sesuai anyaman kau ngene iki iso terlupakan guys. Piye Mbah ya? Iya, iya. Jadi mulane segala bidang pegawaian ke awake dhewe harus dipelajari. Sebabnya ora kok istilahnya kanggo kepiye-kepiye nek sewaktu awake dhewe mbutuhake ngene kan wis ora bingung ya. Nggih, Mbah. Ora sedilut-sedilut tuku ngono ora wis ora bingung lah pokoke ya. Ngono kuwi. Nah, jadi iki carane anak muda melestarikan anyaman bambu. Nah, Ngono lho guys. Nah, nggo sampean seneng omah sapa ngerti nek sing iso gawe anyaman bambu iki iso komen ning kolom komentar lho guys. Ya. Sharing-sharing guys, soalnya nang kene iki nganu lho, Mbah yo, mulai longko Mbah yo. Anyaman-anyaman ngene, Mbah. iya longko. Nah, iki guys pas aja cek gawe tali saka nganu iki lho. Ya, saka iki nih jarane sing langsungane iki. Saka kulite guys. Nah, Nah, kuwi guys. Iki mau sampean masak apa, Mbah? iki mau yo ora masak wong iki mau aku madang nang gone kuwi ngene jum. Mbah iki mau kan ceritane nang gone wong keseripan. Jadi terus nang kono mau kon madang ora. Jadi nang omah urung masak. Ben engko sore dasare yo yasinan engko lek aku masak ditinggal yasinan jelasnya mubadir sekane dhewe kan Nggih, ngono Mbah. kuwi. Soale ora nek sing mangan. Nah, Nah, wis dadi guys. kenceng Wis nih. kemonceng guys iki. Pertarangan pitik hasil karya Mbah Surojo guys. Iki kenceng banget guys. Wis siap ready pokoke. Gen pitike gendang ngendok, gendang netes, gendang akeh meneh guys. Nah, Ngoten, begitu, Mbah, ya? begitu. Iki anu guys, berhubung waktunya sudah sore, Mbah Surojo iki arep biasa guys jenenge apa jenenge arep lapor kalih Sing mau puasa. mau puasa guys. Maksudnya mbak sing penggawe urip. Nah, Ngasaran. ngasaran guys. Nah, ini cukup sekian videonya sampai di sini dulu. Gampang nanti disambung di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.